Awal-awal aku karo Mbak Rini tak kewan apa tak bedilno. Tahu aku bedil gajah rapat gombol. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ceritanya udah terus pol. Nah, ini terus pol nih. Ban maghrib. Nah, sepi. Kayak lagi apa? Lah yo, uang nek olahan yo ngono kuwi lho. Kaya ngono kalah delok. Ngene iki senani apa ora niki, Sak? Senani apa ora? Ini janggo sale no? Janggo apa ta? Oh, lanjut. Oh, walah kagak kaos. Ya? Kok papat kan gunung kabeh? Mudune klambi. Ya kita kaos kita. Entar tadi kayak kono. Enggak. Aku cek kelenger ki lho. Kok iso? Ayo Bos. Tak dodolan go gede sama. Gede-gede berarti abuh. Wis ayo. Kenapa? Gede-gede tenan tamu baru tak langsung gawe bumbu kayak ngepas nyemplung. Wis ngene. Masamu bocah nang sakno delok. Iki diperasaan. Nunjukno sandalku sik to. Terus Awakku keluar kabeh. ana sensasine iki. Apa ta apa? Ini buat apa ta? Nah, hotel. Lah mau toko enggak? Toko ke Facebook kok? Wis arep tuku aku mau. Tuwi to, Jawa kan apa, Jo? tuku ning Facebook. Hah? Minggu to banget sih kok iso. Kan beda ti kan? Dia wis tak gawe bumbu. Sama pengen nggak bumbu karena ngek ngapus kok. Untuk karangnya. Lah kok mulai ning nono, aku kan ndelok juga sih suwinya dipotong wedak. Kurang ajar. Boten ku ngene, wah. Yuk ndang mulai nek usulah karo ngono lho kemeng aku tuh toto-toto mulai kemeng. Omandung ya peteng didet. Iki cek proses anu bos kuwi. Mbuh oleh lah ndi lah. Nemu tek wong kacar mbuh. Salah janji kok. Tek wong lo kacar ditemu terus tiga anu. Lho kring ini gak nggo kaos ke lho nggo nang. Entang. Oh, Oh, bar salin nggo salin. Wis baren nggih bumbu ya ben baren nggih bumbu aja kan nggih bumbu Dik. Berarti gua Nggih bumbu. Apa? iki wis diungsak-ungsak iki karek cemplung. Iku masa ingetan iki? Enggak, Aku tak tulis kayak gua apa kan? tok pilek aku. Pilek Tak ada. lari sore. Ora. Batur langge. Heh. Terlalu gone, gone. Ngene. Blender kan. Sampai Mungkin. udah nambah terus sampai terus terus ya. Oh, dari tambah terus, Bos. Nah, ketok ya. Ya. Tangi jajal tak tekoki bedol lungguh.
Rupamu abdes uga. Rupamu kaya bedes. Duk. Nek tak tekoke grapyamu nang ndi wingi tuku apa anu? Hah? Bisa tuku lho. Lho. Grapyak. Kak Grapyak. Kak nang groyok nang ndi? Ini Pak John. Jon ndi to? Gunung Ronan. Lah kok leh sebut cilik-cilik? Lah cilik-cilik. Wis teko kono. Hah? Ya wis tok. Saya sak menenan lengan. Kok atek-eteke wong grok ceblok. Ceblok. Ceblok terus mbok jupuk. Lah, alhamdulillah nemu ngono. Kok iso tak wong bro. Ya grapyak ceplok terus dari ditemalak dhewe. Aduh jan. Akeh tau mbiyen. Wong nggawa manuk kuku, nggawa pemacan lembak ya. Bengi-bengi aku nganggo klambi doreng-doreng ngono. Wong ndelik tak culok iki malah ndeliki. Ning pinggir ratan. Tak getak pisan. Golek apa iki? Bodil kewan dilindungi aku muni ngono. Manuk kuku 6 karo macan lembak dikekno aku kabeh. Terus lho, kok sembok kena aku lho ngono. Anu jenengan beto mboten napa-napa ngono. Terus aku mantri. ndarani ya mbuh apa brimob mbuh apa to. BKSDA mbuh. Terus tak genahno, mboten jenengan beto no. Mboten anu jenengan anu beto mawon ngono. Etak-etake ya. Tapi ikhlas nggih kula beto nggih ngono. Ya Mas, nggih ngono puasa ngono. Piye mulih tak getno to. Aku ora bedil soleh 6 payah karo Mas Bud kuwi. Lah kok, rasakno kok. Nang nggih kok. Pawait porang ngono. Tapi kayaknya seru buruannya. Ya sana. Seru apa? Itu ternyata mbak enak. Apa? Tapi tumis enak kering. Kripik telong. Ya. Nah, Pak. Pak, beli. Mantap. Tapi bar tur iki kuwi aja seneng-seneng sih nek olehmu ki loro, olehmu telu. Lah. Jadi nek aja seneng. Aku ku nek anu Duk. Perkira aku niku nek anu gak ngajak wae dhewe Duk. Dadi ora ngajak ginyo. Iku to mesti ngajak nyambik. Ora aku kayak ana batur sitok ora apa-apa. Lho. Gak tapi aku kudu duwe asuse. Maksudnya Aduh kok nasu ya. Hah? Arep tukok nasu? Heeh. Karo Kayak Mas Dini. Mas Dini saknan ya? Heeh. Iya. Arti kayak pitbull to. Gak usah Mas nasu biasa ya. Bayar bener. Tang ewu. Aja asu biasa. Aku wis anu, kireke wis aku wis pesen. Hmm. Kireke wis lamune pede iki. Wes. Saman karek duduk manis, Pak Dik. Kireke wis golek celeng. Maksudnya karepe dhek iki kireke wis dadi. Iya, iya. Dadi. Gak sangklatih. Lah grobek kok duduk manis sih masane apa? Sampeyan kowe karek duduk manis, Mas. Kirek wis anu tinggal pakai, lehmune tinggal pakai. Lah bener kok woplak bathoke bakule wi aku. Jegol lirong barang iso ya kira. Alah. Omahe wis go pacul. Nganggo gaji. Tenan omongane iki. Bar tanggal 11 Duk wonge omonge wis ta bar tanggal 11 ngono. Kon saiki ae. Katanya pas bete tak lagi sebentar. Rasu iki. Aku Kowe nang motor ae kok rasane direng dia. Kemana lo? Wah, Pak Dik ae ben beli bumbu. iya ngelek gue. Kalau kemantan. Beda bos, aku ning jamanku aku ki pemburu sejati ning jamanku. Tapi jamanku saiki kan ya wis gentian to iki sing iki jagoan-jagoan lagi neon cara. Jagoan neon tapi cek lagek. Nah, aku pernah dadi jagoan neon. Berburu iki wis cara anu teko Mbak Ring iki. 2 dina ra mulih, 3 dina ra mulih wis biasa.
Tapi ilmune menurut diwan awak dhewe iya ta, diturun ilmune Pak Dhewe. Rong iso, rong mumpuni lho. Wong ora buta lesu. Kene iki man godhong-godhongane tahu kok. Kadang iki nggo apa ya, nggo komah kira-kira mborote sakno kadang mulih lejik nah. Ije. Aku tak gawani ngono. Aliran. Nek petan bakul sego tuku sego nek gak petok. Kan ning alas gawe nek bakul-bakul ngono iki. Tahu aku dibakarno gedang tah karo toluwak aku. Jaman biyen bakarno gedang entah. Terus nek geni dikek kono. Oh enak ya gedang tah. Tak telo. Bawa dombe banyu mak wante mak kerek alhamdulillah nopo parek. Adoh lho rada kidul nek gedang tah. Omong gawane nggo bontot wis gak kena pangan kan nek rawan dulu. Tahu to bontot karo nyambik kuwi. Pindang mbok gambane tunas sitok-sitok loro gede dijejer ngono. Dibungkus terus sego sambel kacang garing. Kayak jerujok. Wah, perjalanan sak jam punjul. Lompos itu kok nambik manbik. Pakai mulut tapi ambune bensin. Kowe yo antep iki bensin. Sumeti ngene mekan bau. Tapan saitik. Lah bensin anu kocak. Kocak bensinnya kan full, dipuli mergo perjalanan adoh. Nah, jadi tunggu lho, kena wis anu aku bakal saya akan buktikan bahwa aku ki pembolang tua, bos. Tidak banyak kata. Jadi akan saya buktikan karena aku kemarin melok wi aku wis off dari berburu. Aku biasanya karek berburu nih nembak babi ngono lho, teman. Laku lho. Bung selama aku di YouTube ya Dek rada wis kendo. Gak tau nembak, gak tau wis karo wae kewan endi panggone wis anggap wis gak ngerti wis. Gak ngerti. Nek mbiyen aku misal lokasi iki, gua tak pelajari 3 hari pasti kena. Tak pelajari 3 hari. Dadine tekone lewat endi, gua tekone jam piro, gua dipapak jam sore gak gelem gak metu, jam 12 gak metu tiba esuk. Diamati. Aku pasti kena. Gak tahu berburu dadine misal aku berburu langsung gawe video song. Karena ya kudu mengamati. Biyen alah lah. Enek tipak kuwi lho. Arahe nang ndi kuwi tak papakono wis alah. Mulai. Yo. Abot. HP ceblok Samsung kuwi nang golek. Iya. Tahu. Ya tahu. Jadi ngono pokoknya terima kasih cacah engke mulai oleh telu lho Jek. Anak-anakan. Jadi mulai kalah. Lumayan sarapan timbane gak oleh ya. Iya. Di mana gak oleh. Ya wis kok. Rasane seneng, bangga. Bangga to direne wis sak jam ndelok 2000 kuwi lho. Iya. Wis mbak upload ini. Wis no. Sudah tapi elekan kasih tak. Sudah tak judul sak jam setengah jam kok iso sewok koplak gelang. Jadi ngono, memang apa yang mungkin penonton awake dhewe suka berburu juga ya ta. Suka berburu. Saya komen sih 2 minggu kan pindho, seminggu kan pindho. Iya, ya sikil lah hotel. Sikil sih gak kuat. Berburu nada toh. Tapi yes ngono bos kayak hiburan karena gak lengkap ya kerja ya golek hiburan ya golek karena awake dhewe dadi konten kreator iki bar kuwi ning Kalimantan ya golek beruang ya. Tahu berburu ning Pacitan eleng murah. Ya ning Kok Pacitan ijo. Teko Pacitan 3 hari. Telung dina ning kono. Petuk celeng ora. Tipak celeng iki. Nek trite. Ndek wau nembe iki jam 3 ngono. Golek aku nyanggung ning pinggir segara kuwi. Telung dina ning pinggir segara kuwi. Buntut tak ketok. Tipak celeng tok. Wah, aku ning gunung, Dipethuki kowe. Gak pas dipethuk apes aku, pas apes kuwi. Tipak centrum tritis kuwi. Pari nandur dijogo sampai panen. Wong lengah tu rumah pari digo gulung. Cari lho tenan. Tak sanggung pinggir segara karo diketi ning sawah-sawah kuwi. Zaman biyen kan tradisional aku, saiki ning alat termal, air infrared. Biyen belor. Wis antar biasa.
jam 12 bengi mlaku munggah gunung tek patene putih-putih ngono. Telung dina we buntut upit-upit ora. Tenan. Bater sampean tiri, Pak. Ora, aku wong telu. Wong kono wong omah. Nembe jam 3 wong niku 3 teng isor niku. Powan dianu yo. Gak medhokno aku. Terano anune wis gak apa ya. Apa iki jenenge? Alah gak duwe keberuntungan lho. Jadi ngono lho aku ndindis berburu ki wis secara anu lontok memang aku hobi berburu ki. Awal-awal aku karo Mbak Rini tak kewan apa tak bedilno. Tahu aku ndil gajah ra kuat gombol. Kakak, sorry. Oke wes ngono ae, terima kasih banyak. Iki Caca oleh gede-gede dimasak ya. Ora cilik gede. Kayak ngenteni mateng. Ya wis ngono pokoke asoy. Salam simak teles. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.